terima tuli gelut. Ora terima mong lae-lae tok sian tunggal. Duru wisang gini pun tegahanan hingga ngadus mengatakan urusanku. Mau Semar, kula wonten dawuhin. Mau Semar aja tok lawan Semara Dewa. Kula ampun ngantos tepi kali Semara Dewa. Lho panjenengan aku njaluk pamit. Kekanten nglawan anak-anakmu. Iki dina aku bakal njujuk ana madyaning negara Mega Sumirat. Lho sebab wis manut wae. Aku bakal ngerti kahanan ngono sejatine. Mulane Mau Semar, lungguh sing kepenak. Kulo kedah lenggah ingkang sekeco. Kuwi urusanku. Garing Bawur Petruk, metu njaba. Mangga, darane monggo Den, mangga Den. Barangkang katulung awuh kirim oyak mai saking atias palimur ana napa darane wonten apa Den wonten napa darane sanggeni iki ngene arepa digoyo ngapa wong elek musuh yo elek wong elek musuh elek heeh. Dino saiki, tilam nesariki jane ora tersenok lawan Prabu Bandowo tersenani mung karo Semara Dewa genanggi kok namung ilalah Semara Dewa dipateni mulane tilam sari njaluk kudangan nyewun kudangan utawa bebana bebana ini menopotin bebana ini ketek putih sing bisa toto jalmo anoman ja. Wanoman. Ya terus. Lagang mongko. Eyang pendito dunuki orang yang kendali sodo. Arep njaluk tulung. Lawan menungso sing elek tu minta. Orang perlu tak sirnake wis ngerti. Menungso sing elek tu minta. Mulane si jiji jini dalan sing bisa ngerampungi perkoroki mung Wanoman. Mulane kue semisis di lo. Aji pameling anoman koyo mrene yang atas-atas ya. Mbok aja gawe-gawe putra Allah
nyoto sakti limon dari wangenangan sudo ora so pengangenangan ini misanggen nih ceklakep nalikos mono ngukut alam alakut mata cipa meling ono cakyung gembolong kuyun daru cakyane aci pameling mijil sokora gari misanggen nih cumlorot keban koyo kilat jujuk ning pucaking gunung kendali sodo Anoman Aji pameling wis ditompo, sekedip pripat sakliwang gudung wari wis temeko ono madyaning panggonane wis anggene. Yo garengge Mustikaning pandita tama Budi bawa laksana Oh.
Anoman ngaturaken sugeng rawuh. Ya wis anggeni. Padha-padha. Aji pamelingmu wis tak tampa tangan loro. Senajan to jane aki iki lagi ana perlu. Ewa semono aji pameling kok katon migati. Mulane tak gelak lakuku aku temeka marang panggonanmu. Ngaturake panuwun saiki wis kersa rawuh. Iya. Wulandara Anoman ngaturaken bekti bawur ya. Tibus padha-padha nggih. Ndara Anoman ngaturaken bekti garing tek tampa nggih. Sami-sami ndarane. Dur Anoman nggih ngaturaken bekti. Edruk iya tibus padha-padha kula tampi. Ndara Anoman duwe aji apek dening kaya cepet teng. Lho napa wis ngene iki? Iki ngene wae. Aku arep njaluk tulung lawan Anoman. Lho sebab e Semara Dewa ki mentas dipateni. Lulululu. Sing mateni sapa? Ratu Saka Mega Sumirat jenengane Prabu Bandhawa. Ratu Saka Mega Sumirat jenengane Bandhawa. Lho jalarane. Bandhawa kesengsem kelawan Tilamsari anake Ogog Jayamantri. Lho kang mongko nembe wae dadi manten kelawan Semara Dewa. Mula kuwi. Saka tresnane Bandhawa kelawan Tilamsari Semara Dewa dipateni. Ning Tilamsari moh dadi bojone Bandhawa. Pungkasane nibake dedaluk gelem digarwa kelaman Bandhawa nger bisa ngenengake nuwun sewu wanara seta sing bisa tata jalma. Aku bener. Lanjur. Eyang Pendhita Dunun njaluk pitulungan kelaman menungsa sing elek atine. Lanjur. Kaya-kaya ana Anoman sing manggon jujuk ana madyaning desa Bendagrawa. Mulane saiki aku njaluk tulung nglawan Anoman diawat-awati. Ayo bareng lawan aku jujuk marang desa Bendagrawa. Mengko grana Anoman pamembuhan rampunge manut. Nggal kaya ngono wis dina saiki ayo cancut Taliwondo. Arepa digoyo apa Semara Dewa ki anak Kakang Semar Badrana ya kae guruku. Angger maring ramah Semar guru tengkulang nggih kula anake guru. Iya reng nggih. Mangkat Anoman. Aja pamrih apa-apa. Wong arep tetulung ora kena werna-werna. Aja pamrih apa-apa. Omong arane sedekah kok mung duit tok. Iya Gareng nggih. Dirungokna kowe pendhita kudu manut karo Gareng. Anak Semar kula. Iya Gareng nggih. Semar kuwi Dewa Ismaya. Iya. Kula anakaning Dewa Ismaya. Iya Gareng nggih kudu. Oh, kemungkinan nggak dapat jangan lu nggak dong dengan kulo domut manut karengge gak warokok kayak kumet karengan jeliti sering dan bisa ayo bisa gini jujuk marah iso bendung ruang manut Mangga, dari wis sakene ayo rek. Pamit war. Kuwi yo. Pacitane iki kok pengarep. Oh, teliti sedo wong yo ora seneng. Aning aku kilo aringkani goro saketer
Anoman kekanten wisanggeni ponokawan jujuk neng diso Bendogrowo. Mboten kocak ora kaya lakune Danyang Duno kawan Anoman Pamimboarno. Saking guru dosang guru ina mutu sosang sri popo Danyang Durna popo Danyang Durna popo ucok lole lole pit gandil bundu tekiso anak Prabu Bandawa kados sundi dinten samangke sampun badhe mlebet wonten ing desa Bendogrowo sing ati-ati siap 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 Anoman. Alah. Kagir kaya ke carane wis meneng bae Anoman, meneng. Ngene iki wis ngamang. Wong nyang menyang mundune kaya ngene, suwanane ora iya. Nyalane nang kang menjurun. Saka penjurun. Ya. Nyong ngleman nuning aja ngomong mau nangan. Onangan malah mengumumah ngamen. Ya. Yes, munggah malam bedok robok. Kumrang asang suara ning aku ngeso Kondo ingkang sampun kawuri ingkang wonten pundi ingkang wonten desa Bendogrowo panggonane Togok Joyo Mantri nalika semana katingal yen to kira Togok bingung pilulungan kadhep kalingkang putri Tilam Sari dhateng kantun Kelurahan Sorowito kebabar pangandika Kelurahan Togok Tok ana pangan bingung orang kaya tini yang dina kia ya wis ngunun jagong sing kepenak to manut kang oh.
bocah ning yaning alaga gati langit mambang tempas awulan upamane ko ing alintang tulya kusumayana sumawur Tok kaprime kan nyong ngurip iki nalakune urip kaya ki jan gering taunan temenan nyong. Lah ya sing sabar. Ya sabar sih sabar. Ning dicerone kahanan kaya ki. Nembe bedhe mantu malah matur dipateni wong. Ya moga-moga bae mengko Semara Dewa bisa waluya jati-jati satemah nirmala. Kon kurang apa kepinterane adikku Semar. Moga-moga bisa mari pulih ngasal. Tur moga-moga Pendhita Drona karo Prabu Bandhawa aja nganti nggawa kethek putih ya kuwi ndarana man. Kudune Anoman sing pengerten karo Nyang Kudune. Dilam Sari, kula wonten dawuh Kanjeng Rama jane nyungguhun maring kowe. Ya kepriye-priye kok sega dadi bubur ning nyungguhune kenang apa kok njaluk kudangan Anoman kowe. Bambang wetan wiso mirat ya narko kiposo mengap mengap ning pon saking wongkir meretan dan ingin wis bangun enjir meretan dan ingin wis bangun enjir. Aku mau jadi tarpe ke priwe di Lamsari. Ning warono alena saking liap bluyuk ping ayu sajal siki nyong kepengin ngerti kenang apa kok jalukanmu kudu kethek putih bisa tata jalma liane Anoman turi ora nanam bok ki mengu kekarepan sing kepiye petopet Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mboten usah sumelang lek kula nyuwun kudangan wanara seto ingkang saged tata jalma genah menika pun Anoman
Lho ngomong ke Anuman kuwi kepenak goletane manggon nang pot saking Gunung Kendali saja. Drona ngerti. Lah nggo Drona mari ngono. Glumuhi karo Anuman. Anuman kon gelem dadi bebanane Ratu Gusti Bandawa pecilaka mbok. Lho teka mari ngene nggawa kudanganmu jalukanmu Anuman jajal kepriwe. Mulane ngomong kuwi apa-apa dipikir. Aja kusek penake dawak. Anggar pancen ora seneng karo Bandawa kejalukan sing angel. Jaluk ril sepur sing emas sapa kepriwe. Ngangel goletane jaluk Anuman. Ki mung arep cilakake dilan sari. Sopet-sopet kanceng lama. Bumi gonjang ganjing langit kelap katon alirikin sangi ngali sang maweng gandarung. Kang Tonggong, priwe cara kita? Bisane dijaluk mesti anu ana sabab mo sababe. Mesti anu ana jalarane. Ning rika urung ngerti nyong ya urung ngerti. Ki kaya kita bener ta bener ning Jubriani ngati tuli mbok nganti mengko Drona nggawa Anuman temenan. Wong Drona genaten-aten elek. Ayo ge. Ya ngono bodho-bodho wis kelangan mantu wis sepira larane. Kalon-kalon duwene mantu buta nu petha ora kaya kowe. Loh, loh, loh. Ki mengko arep kepriwe ki mengko urus-urusane. Adi mingi-mingi nasuki tinung Drona. Aku mulane jin maring ke wong sengit bong tak ujane. Nong ding ding intil, nong ding ding intil. Apa apa? Imbo ni Drona nong kene kira pelak. Tuan kau nong nong nong. Wis mulane barang barang tu tunga moga moga jalukanmu ora bisa dipinangkan iklan Prabu Bandawa. Moga moga aja nganti Drona teka maring kene. Sarawita ana apa kang durung tutuk rampung le rembugan kowe gimbloh gimbloh kowe pendhita Drona teko mari ngene jogedan Kakang Tonggong aku sing teko Kakang Tonggong. Oh,
yo winang yo ngasepi. Aku wis teko Kakang Nogo. Nah, nang panggonanmu Desa Bendagromo. Aku tekang rene minangkane jalukane anak wadon Dilamsari. Anak Prabu Bandho ke manggon nang jaba pelataran kene. Ah, isin isin. Mulane cukup aku kelawan Anoman kiye jalukane. Ora biyu. Jajal arek priwe jajal kaya kiye. Kae desa wong ku desa wong. Ulu. Aduh, Dilamsari kepriye maning? Idu sing temiba maring lemah ora bisa dilat maning. Kepriye-priye dilakoni? Ya ora seneng ati seneng-senengna. Piting tresna turu jalarane saka kulina. Wong kulinane kuwi nyawang karo Bandho turu rasane seneng. Petopet. Kanjeng Rama lu kok saged minangkane penyuwunan kula. Lu kok saged minangkane kutangan kula Kanjeng Rama. Pijeren jalukane gampang. Allah, wis ora sandhak werna-werna saiki kepiye, Kakang Nogok? Nyatane Anoman wis digawa mrene. Iki kethek putih bisa tata jalma. Ngaturaken sugeng rawuh ndara Anoman. Ngaturaken sugeng rawuh ndara Anoman. Iki ngene, Gok. Mau Anoman teko mrene iki lagi mandan masuk angin. Urung dikeroki. Mulane ngomongi angel. Anoman kok mambu welut. Apa to? Anoman mambu welut. Lambine dom-dom mantap. Utslo, kira-kira kepiye mengko dhisik? Toko ulmyo. Carane genah salah sijine ana sing palsu. Genah. Darah Anoman, iya Sarwitoke pangling ratu mboten. Niki ambune mambu lengor rekamaya. Lengal latung. Darah Anoman ngaturaken sugeng rawuh, iya Gek. Lah niki kula kaget konten Anoman kalih. Pun kaya niki mawon. Anggela sipate punakawan wong bodho menganan mung nduwe aji titen. Dadal anggar pancen Anoman lara-larane ngaku sing sejati kula kepen ngerti. Anoman kuwi bisa beker. Samlek. Anggar Anoman sing bisa beker ya kuwi genah Anoman sing sejati. Ning anggar ora ya pamembo warna. Janjingane anak Anoman pamembo warna niat titir nang wong Desa Margawati. Balik asik. Jalanannya ngemping, Mbak. Cobi, darah Anoman ikan ngajeng. Beker. Genah ke sejati. Pun minggir, nah. Minggir. Jadi meyang. Jadi beker, kaya darah Anoman. Contohin darah Anoman. 100. Jadi sampean. Kaem
bapakmu Barno. Waduh. Ilang ang konangan ayam. Warna-warna baik esuk-esuk kelaya banget anu-anu mana jalan-jalan yang ku saru jalan-jalan aku minangani jalukannya dirona wis aku aja dimilar aku tak baling-baling masjid dan gunung main tanaman. Ono ratus rome gosumira jaringane Bandowo duwene anak Indro Yaksa sapa jare kae. Kowe wis mirang-mirangake aku Anoman. Denah kowe Anoman kang sejati dalan Anoman pamembuarno diwirangake dening kowe iki jalukanmu. Go! Suaya! Hop! Noya! Hop! Hus! Hop! Boom! No! Kocap kacarito naliko semono bisi piting jangane jaringan Oman soyo suwe soyo rakuat Prabu Bandho Badar asli wujud dados Prabu Sukmane Dasamuka. Keparat gue Anoman, gue wis mirang-mirang ake kelawan sukmaku dosa muka saben aku duwene pengangkam mesti urusane kelawan gue. Yo wis saiki aku ngaku kalah ning urusan aku durung rampung. Anakku Indra Yaksa bali marang asal mulamu Indrajit munggah meneh marang swarga bandangan. Diku Semar. Iya, Kakang Togo. Iya, Pontin Bola Baliung Jodoh.
dipolong ana-ana gunung pitu segara wurung pancen semara diaku bojone anak wadon tilam sari wis mati bisa urip sing marakno maluya jati ndoro wisanggeni mulane njaluk kondangan Anoman jalaran kae kedadiane sukmane Dasamuka karo Indrajit iya nggro kaya kowe pancen siki bejane nyong bejamu ya ora duwe sawetara ya mar kondine sabar anane duwe tuli asal mulane ora duwe mbok iya ya sing nrimo napa ndum ari aku sing nrimo mbok kono sing ora trimo ari nyong sing biasa kerek dadi ora pusing dadi gandeng siki anake kowe wis waluya jati anake nyong wis demene keliwat wis ngayuh tur napa mengono kon mlebu mari sentong iya kayangan maning apa ora mbak buh mbak kayangan maning arep kon metu tau gogok ndoro werku ndoro dirampu mesti bali ayo kroyok kroyok ayo nyebut ora trimo warga doro kelakon dari batang goreng goreng nasu ayo yo yo ayo hahaha yo push iya mati kelakon ular kudoro loyop loyop iya loyop aldo ayo ayo ingkang kados mekaten sing apik dinggo sing ala aja dinggo slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet bakul sak penontone sak rombongane Allahumma amin wasikun wa nafsi bidakwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
together with